Regane 1100 sih. Regane 1100. Saya 100 panen sak wulan pisan. Hah? Iya gue wing. Sing manen soro. Perundungane oke. Lah piye maning? Dipanen setengah wulan pisan yo. Kurinto. Tukune jajan bocah tok. Pakane ra iso rokokan iki. Ngopi abot tok. Pikul apa kopi nek abot iki. Tanggal berapa? Selikur ya. Mbok akhir bulan iki. Awal-awal Agustus nek kenaikan ora. Wah. Iya. Jare info ke info. Tapi yo mbok berat sum-sum berondolane. Buaya ora eneng ora dipupuk. Pupuk regane 500.000 sak-sak. Panene entuk 500.000. Gak ora rokokan bakule. Iya, anggere mlebu kok mau. Kadene sing njero mobil ya. Kari ngedun ke guys. Oke, gas.